Beh, jian jarine Sainem iki ngene. Pokoke ngene iki komenane ora susan. Piye ta kemancel jarene ngono. Mosok ta kemancel. Beh, isu-isu lek ngentut suwehat. Jarene kemuancel jarene. Mm. Ya pancene penak lho, Bos. Mane penak lho ancel-ancelan nggih. Hah? Kabeh wong nang donya iku butuh gitu. Halo, apa kabarnya semuanya dunia maya, dunia goib, konco-koncoku celuk online Sainem. Sing is the kucrut-kucrut, was the isagadil ya. Saya menang kene arepe ya kuwi ya. Edukasi kuki apa? Edukasi kuki tetap tentang KT. KENTHUUU hantu. Tentang islik gitu. Islik iku enak. Apa jenenge manuk. Manuk iki lek di gesek-gesekno ya pancene iso nglendir gitu. Iso nglendir kabeh wong iku membutuhkan. Ora sah munafik kowe ora membutuhkan iku mustahil, impossible. Ya berarti kowe ndak normal kayak gitu. Nek kabeh wong nang donya iki yo berlomba-lomba pengen kaya ya apa to bolo sing dikarepne. Sing dikarepne iki cepitan lah, Kang. Dan bahwa si cowok iku mang ya pengen iso mempersunting seorang cewek ya to ben nggih iso nggih muasne nafsu lendirane iki mang ben iso metu tanpa enek sing ngalangi, tanpa enek sing saiki lho mereka berlomba-lomba jangankan memilih pasangan. Mereka yo kadang-kadang tumbas Mbak Furel. Berlomba-lomba golek dhuwit iki ben iso duwe bidadari, ya to, bidadari anca pemburi ngono. Jadi ini uang iki gak usah munafik. Saiki iki krisis global, lagi krisis dunia. Kabeh iki tukaran perkara unda-undaan rego. Iya to. Saiki krisis global karena apa? Sing Amerika begini, Indonesia begini, Hong Kong begini. Kabeh riweh lagi global, krisis global. Jadi iki kaya awake dhewe iki, adewe iki gawe hiburan gawe konten hiburan, edukasi periclikan ben adewe iki tetep sehat. Cara sehat lahir dan batin awake dhewe ben ndas iki tidak stres mikirne donya. Ya apa ndelok-ndelok kontene Sainem ngene iki. Kontene Sainem hiburane rakyat jelata yang paling murah. Leleke pengen kalian, pengen pusing, pengen mumet. Boleh kok lihat yang lagi rame, ya toh skincare sing garai riweh, terus Ridwan Kamil perlendirane karo Lisa Mariana, ya toh. Terus korupsine ketutup. Karo apa Lisa Mariana perlendiran iki lagi rame Jangankan kok kita rakyat miskin, adewe wong rakyat cilik kok kampung ya. Wong ra duwe. Lek gak arepe kita hiburane perlendiran apa? Kaya zaman nenek moyang, zaman penjajahane awake dhewe mbiyen, mbah-mbah dhewe sing keturunan tiga periode yang lalu ya. Iku ki zaman penjajahan ki apa hiburane? Negara wis dijajah, ora enek TV, enek radio ora kabeh duwe, kadang sinyale kemprosok. Makane wong biyen ki anak-anake akeh, peteng renek listrik, hiburane apa? Kentu. Ojo ngomong saiki wis modern iso ndelok ngene ngono-ngono. Kenyataane pencabulan jek marak. Budak seks jek merajalela. Nggak usah dipungkiri itu semua. Pejabat-pejabat aja jadi budak seks. Ngawur.
Iku wong sing duwe dhuwit ya to, sing duwe pangkat. Mereka gak mikir lho. Gak mikir tentang wibawane, pangkate, nglendir-nglendir sak nggon-nggon. Nglendir sak nggon-nggon. Lah awake dhewe rakyat jelata ya to minim uang nyapa arep enggak nglendir. Wajar nek kaya awake dhewe. Lek ditakoki nyapa ngene. Wajar wong ra duwe ya to. Ade wong minim. Ngono lho. Lah wong mereka pejabat-pejabat ora gendos. Lah saiki kaya Sambo kae jajal. Mergo apa jajal? Tembak-tembakan kuwi mergo apa? Mergo cepitane lendir kuwi malah. Mek arepe jenenge ngetokne lendir kuwi malah. Bolongan lendir kuwi mangke disilih apa mbuh piye diceburukne sampe tembak dor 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 kae. Rumasane perlendiran iki yo lek mau nggih hiburan asal aja nyolong, aja melawan hukum wis ngono ae lho. Kowe ngluwendir nang ndi oleh. Tapi Indonesia Hong Kong pun krisis global. Kaya ana kasuse pejabat-pejabat sing korupsi ngono ki mbok ditinjak lanjuti juga. Lho, rakyat miskin iki butuh bantuan, akeh sing butuh bantuan. Akeh. Jawa Timur kali ya akeh. Wis ora Jawa Timur tok. Indonesia iki akeh sing fakir miskin iki banyak. Saenem dhisik miskin. Akhirnya melayu nanggen Hong Kong kerja mbabu. Ben keluar dari kemiskinan. Ngono, wis ngono ae. Aja lali kete, aja lali ijlik ben tetep waras uteke. Pemerintah ora mikiri lak duwe edan.